Bismillahirrahmanirrahim. Pastun utawi iki ku pasal sawiji hal tetep ing dalam martalaken wajib puasa. Yajibu wajib saumu Ramadan apa puasa bulan Ramadan bi ahad umuri khamsati kalawan salah sawiji pira-pira perkara kang 5. Baik malil adad kalawan nyampurnakeun bilangan bulan Sya'ban. Au biru yatil hilal atawa kalawan ningali tanggal bulan Ramadan. Pihakiman ing dalam hake wong ra'ahu kang ningali yasiman hu ing hilal bil isjali kalawan oranono dikayidan. Salisuha utawi kaping tulune umurul khamsah. Subutuhu iku tetepe tanggal biadli kalawan wong adil nyaksiane. Pihakiman ing dalam hake wong lam yarahu kang ora ningali yasiman ing hilal bil lail ing dalam wengi. Rabiha utawi kaping pate umuril khamsah. Ikhbaru mausukin iku cariosan wong kang dipercaya sapa bihi kalawan wong. Au ghairihi atawa salian mausuk intara lamun nekadkeun sira gaira kizbihi ing oranono bohonge ieu si wong. Khamiswa utawi kaping 5 umuril khamsah dan dukhuli Ramadan iku nyangka mancing bulan Ramadan bil ijtihadi kalawan ijtihad fi allati rabbal bayan ing dalam wong kang saliru ieu allazi. Paslun utawi iki ku pasal sawiji ala tetaping dalam mertelakan pira-pira sarasa puasa suma syurutus sihatisya maka kari-kari utawi pira-pira syarat sah puasa takunu ikono ya surut bilakli iku tetap kalawan ikono ya syarat iku tetap tumandang kalawan akal bal islami sumerta Islam kadalan kapi lawan kada iku tetap kaya mongko iku kaya ikilah iki dua akal nako utawi nako bersih minah wa kaidin saking saumpamana head ilmi bikauni lan kaping pate ayeuna weruh bikaunil waktu kalawan ana waktu qailan niku kang narima bisaumi kadue puasa. Paslun utawi iki iku pasal sawiji syarat wujubi utawi syarat wajib puasa bulan Ramadan nasihatun iku sawiji waras iqamatu lan kaping done tetep netepi taklif ulan kaping telune mukalaf Islamun dan kaping pada Islam kada iku supaya mengkono madkur itu kotu utawi kuat. Paslun utawi iki ku pasal sawiji ala tetaping dalam artikan pira-pira rukun puasa lan fardu salah satu lasya utawi telu pira-pira perkara rukun samin iku dadi rukun kadue puasa fardu atawa sunat. Baniatun maka sawiji niat lailan ing dalam mungili kuliah ing kadue saban-saban dina pil pardi ing dalam puasa fardu sanajan puasa nadar. Wa'rif lan weruh sira ma ing barang linaplin kang tetap kadue puasa sunat talzamu wajib ya niat. Watarku mubtirin lan ninggal ingkang ngabatalkeun kata kai kutub kaya mengkono mat kurso imu utawi wong kang puasa. Pastun utawi iku pasal sawiji tapi dalam batalakeun barang kang ngawajibkeun kiparat lan qada puasa. Sumal qada maka kari-kari syarat qada lisaumi kadue puasa il zaman ngawajibkeun temanan sira kaparatan ing kiparat udma kang agung wa ta'ziran lan ngawi wirang liman kadue wong absada kang ngaruksak yasiman pi Ramadana ing dalam puasa Ramadan sauma yaumin ing puasa sadina
bitami wati asimin kalawan wati kang sampurna asimin tur kang dosa kalawan sabab wati lisomi karena ara puasa unggul ara puasa unggul wayal jamulan wajib al imsaku ma kodo opo ngeker makodo opo ngeker maring puasa kang dohir ya kodo balikan deh al imsaku opo ngakar maring puasa ma'al kodoi sumarta kodo badak kang dohir ya kodo ing dalam nanem piro-piro panggonan mubsida somi Ramadan ing wong kang ngaruksak ing puasa Ramadan dan halema ama wa tariku niati lan wong kang ninggal ya niat lailan ing dalam bungi pil wujub ing dalam puasa wajib kadzaka iku umpamane mongkono wajib kodoman utawi wong abtara kang buka ya siman donan ingkang nyana al guruba ing surup sarangenge au man tasahara atawa wong tasahara kang gawe sahur ya siman bako alail ing tetepe wengi dona ale nyangka iya si man pabana maka pertela likuli kadwe sakabehe nyanane wong kang sahur khilapuhu pertela opo nyulayane bako ilail waman lan wong yaumu salasina kang wis pertela opo dina 30 li Syabana kadue bulan Sa'ban istabana tegese wis pertela ieu yaum lahu kadue siman bi annal yaum kalawan satuhune dina zamin Ramadan kang iki nyana min Ramadan iku tetep saking bulan Ramadan waman lan uwong lada ing dalam nalika waladae lada wuduihi ing dalam nalika wudune siman kod sabakoh kang teman-teman wis ketelanjuran ing man ma ilmu balagati opo banyu kang banget tumeka min kamad madoh saking umpamane banyu kekemu kapna kap ismu bimakna mislu kapu ismu min kamad madoh kapi kap bimakna mislu paslun utawi iki ku pasal sawiji paslun utawi iki ku pasal sawiji ala tetap ing dalam mertelakan perkara kang bakal ruksak puasa wayo betilulan batalan somo apa puasa bil wiladati kalawan sabab mana khaidin atawa sabab head menapasin atawa sabab nifas wajununin atawa sabab edan ridatin atawa sabab murtad sukrin lan kalawan sabab wuri wa ikmalan kasalan sabab ayan inharon ing dalam sakabehe dina amma tegese nyurambah in lamun nyurambahe gitulah innaharon in lamun nyurambahe ieu kulun anaharon ing dalam sakabeh dina ama tegese nyurambah ieu kulun iftaru Ramadan utawi buka ing dalam bulan Ramadan hawa akmaha iku ngumpulkeun ieu iftar ahkama ing pira-pira hukum puasa kang papat
Wajibun maka utawi kang awal iku kang wajib kan nupas kaya piro-piro kang nipas wal haid lan piro-piro kang haid wajair lan kapindhone buka kang wenang kasapar kaya wong kang lalancong. Wa kaya wong kang lalancong kang wenang dikosor salat. Wa marad lan wong kang gering wala lan kaping tulune buka kang ora ana wajib lan ora ana wenang wala lan ora ana kang dimakruhkeun kaman kaya wong jununuhu opo edane si mantoro anyar tumeka kang anyar tumeka dijunun. Muharramun lan kaping pate buka kang diharamkeun kaman kaya wong kodohu ing odoane pauron akhiro kang ngahirkeun ieu si man mata makuni sumertane kongang kodo ila daiki zaman tumeka maring rupeke waktu kalawan mancing Ramadan kang wawaneh. Sumaladi syai'ani maka kari-kari utawi perkara sawiji fihi ing dalam alladhi yalzaman iku wajib ieu syai'ani kodo yaiku kodo wa fidyatun lan fidyah liman kadue wong kod ampara kang temen-temen buka ieu siman khaufan karna wedi alal gairi ing atase wong liya waman lan wong kod akhara kang temen-temen ngahirkeun ieu siman kodo ar-ramadana ing ngaduan bulan Ramadan ma'al amkaim kani sumertane kongang kodo hatta tahu malah teka ing si uang Ramadan usani apa bulan Ramadan kang wawaneh ma utawi kaping done saking piro-piro duuman buka iku barang utawi kaping dane saking pira-pira duman buka iku barang pi ing dalam mayal jamu wajib al kodo pokodo lal pidyah arana wajib apa pidyah wa utawi ieu simma lidil igma iku tetep kadue kang anduene ayan wa nasiniyati lan wong kang lali niat wa aksu lan utawi sabalike ma nyatane wajib pidyah ora wajib kodo iftaru syaihin iku bukane wong tua kabiro kang kabir ieu sise kang tua renta ieu sise walalan orang ada wajib kodo walalizi walalan orang ada wajib kodo walalan orang ada pidyah lidi lan orang wajib pidyah lan orang wajib kodo lan orang wajib pidyah lidi junun kade wong kang anduene edan kuhiro kang dipaksa ya junun Paslun utawi iki go pasal sawijara tapi dalam martelakeun barang kang aranna batal puasa walam lan weruhan sirabi anna makalawan satune barang ilal jopi maring bong bolongan wasol tumeka ieu sima walam jupatir lan orang ngabatalkeun ieu sima haitsu innahu iku tetep ing dalam sakira-kira satune sima dahkal iku manjing ieu sima bijahlin kalawan sabab bodoh au bi ikraki atawa sabab dipaksa au nisan atawa sabab lawi wajari rikin lan berjalane cidu ke barang ladal ansnani kang tetep ing dalam sandinge pirang-pirang untuk mala azihi sumerta apa sesi wong an majihi saking ngabuang erik kasyawihi kaya syakwihi kayak syakwi itu nanti kayak kenceng erik kayak nalan cangerik aw min dubabi ta'irin atawa saking larer ta'irin kang mibar
wa nahwihi lan saumpama dubab au min gubarin atawa saking peledug saro kang narima dukur ieu si gubar pitoriki ing dalam dadalan au kana atawa ono ieu si mamin gorbala tidak iku tetep saking peledugan tipung. Paslun utai gitu bisa dalam bertelakan hukum haji lan umroh lan pira-pira syarat lan pira-pira wajib. Al haji utawi haji wal umrah lan umroh laisa ikuranon ya haji lan umroh lazim iku wajib ya haji lan umroh pil umuri ing dalam seumur hirup ila marratan angin sabalen. Wa inna mazakalan pastina utawi iki wajib ing dalam saumure sabalen likurin iku tetep kadewang kang merdeka muslimin kang Islam mukalafin kang mukalaf wajidilan kang nemu lizadi kadue bekal pokoma pihi ing dalam barang ing dalam sadukure barang kang nukhoni ieu si ma bisyarti imkanin hale tetap kalawan syarat kongang lahu kang tetap kadue si wong ayar kala opo yen tabudal ieu si wong waan makupin lan saking kang wedeni pitarikihi ing dalam dadalane si wong khola selamat ieu si wong pastun utai kekesai jing dalam artelakan rukun haji lan umroh harkanu utai pira-pira rukun haji lan umroh alhu ikunanam al-hurmu sawiji ihram biniyati kalawan niat wakib lan kaping done wukuf sira bada zawaliti si ing dalam sausene lingsir sarangenge ing dalam kaping sanga saking bulan haji mau di aning dalam panggonan wukuf nyatane Arafah urip kang kinawarukan ieu maude bil baiti lan kaping telane tawaf ibadah ing dalam baitullah bil baiti lan kaping telane tawaf ibadah ing dalam baitullah sab'an kalawan 3 balen tupa lil ibadah tupa tawaf sira lil ibadati kadue tawaf ibadah wasalan kaping 4 sa'i sira kadza hale umpamane tawaf ma'as sofa ing dalam antarane sofa wal marwah lan marwah wakhlik lan kaping 5 dicukur sira wa qasir atawa ngagunting sira wakfi lan nyegah sira min salasati saking pira-pira tungtung tilu pira-pira rambut saking pira-pira tungtung telu pira-pira rambut kulo siwal wukuf utawi sakabehe kila iki pira-pira rukun kang ditutur kadue haji siwal wukuf salian wukuf rukun umrati iku rukun umrah. Pastun utawi iki ke pasal sabeje ale tetap ing dalam martelakan pira-pira wajib haji wajib utawi wajib haji iku 5 al ihramu sawiji ihramin mikot saking mikot waram yulan waram yu akhbari lan ngabalang pira-pira watu kang pitu sawiji ilal jamarati kang tetap maring jamroh sawiji saking pira-pira jamroh kang telu wabit lan nginep sira bi Muzdalifah ing dalam tanah Muzdalifah sumamina maka kari-kari nginep ing dalam tanah Mina watop lan tawaf sira wadaan ing wada in balagta lamun tumeka sira bil muna kalawan kang disejak Faslun masnunuhu utai pira-pira pasunatan haji alitianu iku nekani bitalbiyah kalawan maca talbih takdimuhu lan andingine haji muakhiran hale ngahirkeun lil umrati kadue umrah watub lan tawaf sira kuduman ing tawaf kudum summa sholli maka kari-kari salat sira rakaataini ing 2 rakaat ing dalam sause tawaf walbas lan nganggo sira izaron ing tapih waridaan lan solendang abayadain kang putih karone pastun awajib ngawajibkeun sira bitarki wajibin kalawan ninggal kang diwajibkeun ing dalam ihram
ayan haro ing yen ta nyumbeleh ieu si wong syatan ing wedhus sawiji pa in ya jisma kalamun apes sira ya sumanna maka puasa temenan ieu si wong asyaron ing 10 dina pa in ya jisma kalamun apes ieu si wong gitu. Ya sumanna maka puasa temenan ieu si wong asra ing 10 dina salah satal ayam ing telu saking piro-piro dina kang 10 bil haji ing dalam bulan haji tako halitu miba ieu salah sata ayam wasabatan lan 7 dina idza tatkala li ahlihi kadue ahline si wong raja babalik ieu si wong Pasdun min wukupi man ya. Man. Sing sapa uwong alwukupu apa wukuf patahu ing dalam wukuf apa wukuf ing dalam tanah arpah patahu kang kapotan ing siman tahallala maka tahallul maka ngenggoni ieu siman bil umrati kalawan umrah wal yakdi lan becik nekani ieu siman bidami kalawan dam khola dadi sepi ieu wukuf an khasrihi saking kacegahe ieu si wong palia tahallal maka becik tahallul ieu siman bidam kalawan dam halkin lan dicukur biniatin kalawan niat bikurmin sabab ihram harum ihram haram lubsul mahid opo nganggo kang nyarung satru rosi dakar opo nutupe sirah wong lanang wasatru jami'ah lan nutupe rarahi wedon wajah satu wajah lan nutupe rarahi wedon wadah nusya'ar lan ngalengaan rambut satu tajib satu opo wedus tajib wajib soma atawa puasa ieu si wong pisalasati ing dalam 3 dina au asuhun atawa piro-piro kulak asuun atawa telu piro-piro kulak salah satun kang telu lisitati kadue nanam piro-piro wong miskin paslun mubtiluhu kang ngabatalkeun ing nusuk amdun utawi kang ngabatalkeun ing nusuk amdul jimai kumama jima purido kang dipardukeun alaihi ngatasi sikulun al itsmamu apa nyampurnakeun wa ta'jilul qada lan ngageakeun qada ma'al ba'iri surta wajib pidiah onta summalil aji maka kari-kari wajib ing dalam nalika apes al-baqo ing dalam nalika apes onta al-baqarah apa sapi sumasyah maka kari-kari sumasyahu sabu maka kari-kari pitu wedus patoa maka utawi aweh papanganan kur iku tetep ieu wajibe bikimatil bair kalawan hargane onta kalawan kira-kira harga onta au in adima atawa lamun sepi ieu si to'am yasum maka puasa ieu si wong bi adim mudihi kalawan bilangan mude to'am wa harimalan ngaharamkeun temenan sira lil hirmi kadue wong kang ihram ma'aman sumertene wong haroman ing dalam tanah haram yaqulluhu kang tahallul ieu siman ta'arrudu saidi opo ngaburu said buburuan darat pawajib maka ngawajibkeun sira mislahu ing umpamane said nakman nyatane ingon-ingonan aw bisirihi atawa kalawan tuku ieu si wong ing ayeuna penting sirit regane ieu naam
To'aman ing papanganan au bi adadi mudihi atawa kalawan puasa ieu si uang kalawan bilangan mud to'am siama ing puasa wal hadyu lan utawi nyembelih ingon-ingonan wal itamu lan aweh papanganan kulun iku utawi saban-saban sabiji yal jamu iku wajib yesik kulun pi haramin ing dalam tanah haram. La saumu arana wajib apa puasa ing dalam tanah haram Makkah sumayah rumu maka kari-kari haram lim muhrimin kadue wong kang ihram akdun nikah apa akad nikah batilan hal kang ngabatalkeun waqat unabati haramin lan megatkeun waqatu lan haram opo nugal aina cucukulan tanah haram Mekah gitu. Layah lila kang ora nono halal ieu nabat wa yustahabu lan disunatkeun surubul ma'i apa ngombe surubul ma'i zamzam apa ngombe banyu sumur jam-jam boko baru khairin lan ing kuburan leuwih bagus-bagus makhluk zur ziarah sira muslima musallama alaihi salam khatimatun utawi iku pugasan sawiji syaratul qabul utawi syarat diterima pijamil amal ing dalam keseluruhan amal indal ilah munggu pangeran qasdu wajhi iku neja ing dat Allah al aliyyi kang syukur salli salat sila bikarbin kalawan hati hadirin kang hadir bila gopal kalawan tanpa lali wastahlila lan muri halal sila ikla ingkang dipangan ma'a musalla serta anggoan salat wa hulalan pira-pira anggoan wasum lan puasa sira wala tagnap lan ojo ngupat sira wa hujja lan munggah haji sira al baita ing baitullah la tarpus lan ojo gawe alak sira wala tapsuk lan ojo dosa sira pasek wala tujadila lan ojo mujadalah sira ojo padu sira balda balik taninggal sira jamia khoslatin ing sakabehe perkara damimatin kang dicacat kal ujbi kaya ujub wal hasadilan hasaduan namimatilan ngadu-ngadu watub lan taubat sira ila maula kamaring pangeran sira wahya utawi ya tobat anadmu iku geton wa azmu lan neja wa azmu tarki lan neja ninggal wa azmu tarkil audi zambi lan neja ninggal balik ing dosa lan neja ninggal ngabalikan dosa ya sumu kang banget ala ieu zanbu walazimi lana tepakan sira takwa ing takwa wa ahlaha lan ahli takwa istabih ngarewangi sira pawid maka masrahaken sira ilallahi maring Allah wasalim lan masrahaken sira man ing uang juzib ing man ing uang juzib kang ditarik ieu si man lakin ma'al inkar tetapine serta inkar kalawan ati pimawako ing dalam barang kang tumiba ieu si emak mukhalifan hale kang nyulayani lil amri kedue perintah sara hibdan kena ngaraksa masraan ing panggonan ngalakukeun kadue sakabeh mukalaf ing panggonan ngalakukeun kadue sakabeh mukalaf ya Rabbana hi pangeran ingsun sadaya infa'na muga-muga ngamanfaatkeun tuan ing ingsun sadaya jami'an halai sakabehe bihimus serta pira-pira wong soleh kabeh wahdilan muga-muga nuduhkeun tuan ing ingsun sadaya watublan muga-muga narima tobat tuan ing ingsun sadaya waqbalan muga-muga narima tuan ing ingsun sadaya Panta maka utawi tuan nakromu iku lewi mulia-muliane iku lewi mulia-muliane kang mulia kabeh
abiyatuhu tawi pira-pira bete kang dianggit yan pau iku manfaat ye si bet litulab kadue pira-pira wong kang murih tarikuhu utawi titi mangsane kang dianggit yarpu iku tetep kalawan bing bilangan lapad yarpu ridol wahab nyatane 200 arepnya iku tetep kalawan bing bilangan yarpu ridol wahab nyatane 296 warido rido lan rapad rido nyatane yarpu apa di tengah nama yarpu 256 rido lan rapad rido nyatane 1000 bialfi wahidin 1000 hiji 1000 lan sawiji al wahab lan lapad wahab nyatane 75 lan 70 nadimun utawi kang ngadodom kending iki nadom nadimun utawi kang nadomkeun zaka ing iki nadom baharojaj gitu nadimun utawi kang nadomkeun zaka ing iki nadom baharojaj Ahmad bin Sidik iku Syekh Ahmad kang putra lanang Sidik kang bangsa Lasem kampunge man nyatane wong yahmadu kang muji ieu simman Allah ing Gusti Allah wali lan iku tetep kadue ingsun atau piku utawi maparent taufik musallian alaikang maca shalawat ala nabi ngatasi kangjeng nabi musallimah tur hale maca salam wali lan keluargane kangjeng nabi wallahu lan utawi Gusti Allah kana ikono ya Gusti Allah lama iku kang uninga ya Allah